Kumelon kang kondaram mawa cendana seri sumeper wangi teteki nyuwun marang panutene kukus kumendeng ngantareksa nyuwun tinampi Gusti mongko kantining tumuh salame mung awas eling karasa kang kinaya linambar sukma asepi lampah margi utami sembadaning kayun manambah paring tatanipun saking Hyang Maha Agung iki mau kang gareng wah apik truk isine ning sulukanmu ki suarane urung gandang ayo gen latihan kok Kang wah iya ya iya iki mau coba kaya ngapa ki ada-ada ngobong dupa iki kae mau ya truk iki nek arep sinuwun kae arep kersa ana sanggar palanggatan kae terus anu apa jenenge iki manembah oh iya kok iki dadi nek jenengane Kang sinuwun utawa awake dhewe iki nek arep sembahyang ya kae kumelun kang gondo arum kuwi werdine piye Truk kemelun iki ya keluk asap sing gandane ngarum jaman biyen iki gong kuwi sing akeh ki biyen urung ana minyak wangi mula sing iso ngambar gondo arum ki ya kae ana dupa ana mawa cendana sari mawa ki ya kae kayu sing diobong isih abang kae ya jenenge mawa mongko sing diobong ki cendana kayu cendana ki nek manut dawuh sing ana ki wangi ya Truk ha ya wangi pamrih supaya papan kono kuwi gandane arum sebab kanggo teteki ya Truk kanggo teteki utawa kanggo manembah nyuwun ana ngarsane Gusti Allah kuwi ya supaya papan kono anggonto arum supaya iso kusuk oleh sembahyang ki apa ta Truk sembah ki lak ya sujud hormat ana ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala oh iya ya Truk Hyang kita tegese Tuhan jadi sembahyang kita tegese nyembah Tuhan yang Maha Esa nek basa Arabe ke salat beda-beda ya saben bangsa duwe basa dhewe kok oh iya ya Truk sumebar wangi teteki nyuwun marang panutane tegese ya nyuwun marang Gusti sing Maha Kuwasa iki lak panutane
manusia lho, Gong. Iya ya. Kukus kumendeng ngantariksa. Nganti kukuse kumendeng nganti yayah sundul ngantariksa. Keluke ki mau ya truk iya. Ngono. Nyuwun tinampi Gustine. Jenenge wong nyuwun to, Gong. Kuwi lak ya duwe pangarep-arep supaya panyuwanane iki ditampa dening Gusti sing Maha Kuwasa. Kabul ya, Truk. Iya, nek basane dikabulke. Mula nek dawuh Gusti sing Maha Kuwasa kan mintalah kepadaku pasti akan aku kabulkan. Kuwi mesti ya, Truk. Lho mesti. Ya ning ya kuwi, Gong. Syarat rukune ya kudu digenepi. Eneng Truk, eneng nek awake dhewe ngaji iki mesti ana kae. Mula sok takon karo para kiai kae, Gong, mesti eneng syarat rukune ndonga iki. Oh iya ya, Truk. Ndonga nyuwun ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa pasti dikabulkan. Ya mong kabule Gusti Allah iki ana sing sekaligus bisa, ana sing rada sauntara, ana sing suwe. Ngono Truk, iya. Terus dikabulke urung mesti sing disuwun kuwi malah iso uga diganti liyane. Oh sing luwih apik timbang sing disuwun iki mau. Oh iya ya, Truk. Kuwi. Mongko kanthi ning tumuwuh salami mung awas eling. Kusuk kae, Gong. Ngono dadi eling ana ngarsane Gusti Allah iki dongae salah sijine ya kusuk. Manteng mung sawiji kang winawas. Ya, Gong, pucuking grana. Ya, Gusti sing Maha Kuwasa iki sing dituju. Yo ya, karsa kang ginayuh apa, Gong? Lah gari apa? Sing disuwunke iki wong gur kon njaluk kok. Awake dhewe iki jane anu kok, Gong. Wis didhawuhi nyuwun ya malah kadang ora tau nyuwun, ora tau ndonga. Monggo gur dikon njaluk. Iki awake dhewe ngono ki mau. Karsa kang ginayuh linambar sukma asepi, tegese membersihkan jiwane dhewe, mensucikan jiwa. Kuwi nek ndonga ki salah sijine kuwi ya kusuk ki lak mensucikan jiwa. Sing dipikirke wis ora dunia. Ngono, wis ilang mikir donya. Sing dimanteng wong siji kang winawas ya kuwi nyuwun ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa kuwi mau. Linambaran lampah margi utami tegese ya kayak mau syarat rukune ya kudu bener, kaping pindhone niate ya kudu bener ngono kuwi, Gong. Lah iya ya, Truk. Mrih sembadaning kayun. Oh iya, sembadaning kayun. Kabul ki mau. Kayun iki saka tembung kayon, kayon iki saka tembung karep. Oh iya, kegayuhan, cita-cita utawa tujuane, Gong. Iya ya, Truk. Manembah kepareng tatanipun Gusti Allah ki nek ngeparengke hambane manembah ki diparingi tata cara. Iki lho nek kowe pengen nembah karo aku ki carane ngene. Ora kena gawe dhewe Truk, ya ora kena. Ora beda karo ning donya ki nek negara dadi pemimpin negara ki lak ya mesti warga negarane dikei aturan. Carane hormat karo pimpinan iki kepiye. Nek jaman dhisik karo ratu utawa raja iki carane manembah iki ya manut karo kersane ngratune. Awake dhewe ora kena gawe dhewe. Oh iya ya, Truk. Nah iya. Manembah kepareng tatanipun saking Hyang Maha Agung. Saka Gusti Allah Subhanahu wa taala, Allah yang Maha Suci dan Maha Tinggi. Lah kuwi sing gawe pranatan, Truk. Dadi nek awake dhewe manembah kok gawe dhewe, ngarang dhewe iki ya ora ditampa. Oh iya ya, bah iya. Iki mau Kang Gareng
Bagong. Wah iya ya Truk, sesuk teruske meneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.